Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh manceng. Cek cek, halo halo. Halo. Hai. Lek hai halo. Lek halo. Hai. Iya. Halo. Hai. Halo hai. Nyon sepora tak mancing layu. Soko namare ongke de Jabal Rahmah. Ya. Mon ongke ne kaki ki pendek yu. Mon Jabal Rahmah. Kuncu ewite acem yu. Ndak usah lampu nak. Lampune dipateni cendak sulap. Waro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para alim, para kiai, para ibu nyai, para ustadz, para ustadzah, dan segenap panitia pengajian, terutama panjenengane Ibu Kades ingkang sampun rawuh wonten tengah-tengah kula panjenengan ingkang sanget kita mulyakaken. Khususul khusus panjenengane Bapak Haji Suralim, panjenengane Bapak Haji Munib selaku panitia lan sedaya para ustadz, para ustadzah, panitia yang lain. Boten saged nyebut asmoni krana sik dereng kenal lak nggih ya. Sing penting berjuang bersama lakek binek untuk ngeramekno nyelameti mulutan selamatane Kanjeng. Muga-muga kula panjenengan sedayu oleh syafaate Kanjeng Nabi, oleh rahmate Gusti Allah, aku bareng pelebu dek swargana Gusti Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Yang mengadakan mulutan iki duduk selamatane TPQ, duduk selamatane Madin, selamatane kabeh jam'iyah sholawatan setiap malam Jumat. Jadi saben malam Jumat selawatan di sini. Ya masih wek tuwek suarane menyaman. Ki nyaring ya. Iya. Jadi kabeh iki padha nyang nara kabi. Alhamdulillah. Segi talun nara, mugi-mugi nara tangki Bu. Oleh hidayahe Gusti Allah sepun nara, muga-muga tambah aktif.
Allahumma. Saya kula terus tanya, sampean merok muslimatan dina neng mau sholat. Terus apa sih? Terus jajan apa terus genjot? Terus syafaati Kanjeng? Tak terus jajan. Nawaitul muslimatan pangeran terus oleh jajan. Gelung klek os kadon pancen oye manta oleh jajan yu gremeng bi peleman bung rumbung enten ki berhubung muslimatan tak teroleh jajan maki mole tak oleh jajan tak apa teroleh syafaat Kanjeng tangki bu. Biasanya sing bawa lek muslimatan sing nom apa sing tuwek. Masih tuwek suarane nyaring. Iya. Ku mau sekira ati ku mang. Iya. Paling wedhe andi kompoi lah. Andi kompoi. Keng suarane masih oke. Enggak suarane Syahrini. Betul. Biasanya sampean mon lagu-lagu Mon ya Rabbi lagu apa? Salatullah, salat badar. Lagu apa biasanya yuk? Lagu Ida Laila apa Elvi apa Omai Rama apa India? Oh Ida Laila. Ada apa yuk? Oleh tak lagu oleh. Mon tak lagu bonek macam kapila. Tak semangat tangki. Jadi di lagu nyaman. Mek tambah sama Salatullah Salamullah Ala Taha Rasulillah Salatullah Salamullah Ala Yasin Habibillah renungkanlah. Coba bisa ndak? Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah salat ala yasin Bu, penteran rengdung rejo kana Jaan kula renungkanlah tiba onda habibillah jaan. Betul ya? Alhamdulillah. Terus mau lagu ya Rabbi lagu apa biasa? Ya Rabbi salli ala Muhammad Ya Rabbi salli Ya Rabbi balligh wasilah Ya Rabbi khusa bil fadilah Ya Rabbi warda ani sahaba Ya Rabbi warda Ya Rabbi salli
arti lagu iku sering digawe rupane. Tandane rupane aktif kabeh. Iya. Tambah semangat. Di lagu gak apa-apa tambah semangat. Maki sing tuwek bawa ndak apa-apa wong suarane nyaring. Betul nggih? Tak apa-apa maki demedem gede ya Rabbi sholli Allah. Panjane iki lagu tarsaba ya. Mari duhur jalan pole tangki. Mari daya mari maghrib ki kober muslimatan selawatan baca selawat dek kanjeng. Tak dungakno tutuk nang Mekah Medina kabeh. Tutuk nang pesareane kanjeng Nabi Allahumma ya Robbal. Seneng tar dek Mekah Medina kana. Kula ki oleh nemare ki buru mole. Seneng Sarah. Ayo. Di kono iku aku ketok wong wedok ambek wong lanang ganteng. Anak redin. Anak segini lake ganteng masyaallah. Aku ngene. Menda o Kanjeng Nabi gantenge kaya apa? Ya. Kula delok ae etek gue congo bayi anak macam ganteng asara. Dek remah mon ngebei ngene. Oke, tak congok ae. Mare ngono jare mbokne. Jare, anak, dina anak, kamu nggo wong bahasa Madura. Mare ngono aku digeno. Wis. Perasane aku iki kucing ta ngene. Ara apa takoki culik ngara. Polek tek kuthok pi kula. Cek gantenge Sarah. Mendak o Kanjeng Nabi yo. Alifiyul amfi irunge ku koyo alif. Jare dik tibak sing sampean waca iku lho. Mimiyul fami lesane koyo mim. Nuniyul hajib alise iku koyo nun. Kanjeng mendak Kanjeng Nabi gantenge koyo apa? Wah aku ndelok wong arep ganteng temen dak. Lho kula lek salepan ambek wong tukang sampah, tukang nyapu dilokno Indonesia. Pole po elong akal tep. Longkuan ju. Ki oleh nemare kula mulai teko Mekah Madinah nika. Dadi dilokno Indonesia arapa orang ngakini elong ngakini iya. Lek orang ngakini elong orang ngakini elong rajo di rumah bas. Iya. Masya Allah. Dilokno ini Indonesia. Oh tengeri gue boleh pesek ini. Masya Allah. Ganteng. Temenan. Mendak o Kanjeng Nabi. Lulek Kanjeng Nabi ku ceritane tangane iki lho gembuk, lemes, halus. Pada tangan kula panjenengan ya. Iya. Halus. Kasar, ngaparot. Iya. Kebe nyare rebe panjenengan tak iya. Tak apa-apa. Kebe sangu nak ibadah dek ngersana Gusti. Nyare rebe andik embi andik sape ku aku mon selamatan jual. Iya, montar Mekah korang jual. Tangki. Iku jenenge gawe sangune ibadah nang Gusti Allah. Tak apa-apa make kasar. Lek Kanjeng Nabi walus, ambune ku wangi. Kanjeng Nabi. Lho aku delok wong Arab iku lho men bayangno ya opo Kanjeng Nabi. Mangane Kanjeng Nabi ku ngene. Wa kaful Mustafa kal wardi nadi. Mau tak nyambit kana. Wa kaful Mustafa kal wardi nadi. Wa itanuha yabqa idza massat ayadi.
وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد حبيب الله يا خير البرايا. Arah apa beda semangat? Aja Pak, 1, 2, 3. Qamarun, qamarun, qamarun sidna nabi. Wajamil, wajamil, wajamil sidna nabi. Masya Allah. Wakaful Mustafa lan utawi epe-epe Kanjeng Nabi Al Mustafa kal wardinati koyok kembang mawar alus gembuk wangi wa itruha ambune lek natap ngene iki deket nang ambune tangane sampean kabeh. Masya Allah. Lho niki dadi masih kula panjenengan saiki gak kepethuk Kanjeng Nabi, muga-muga besok kula panjenengan bareng-bareng ketemu syafaate Kanjeng Nabi, bareng-bareng ana swargane Gusti. Kan mulane perbanyak baca sholat. Bu, Ibu, biasa lek lagu ya Rasulullah lagu apa sampean? Aku takon lagu apa biasa? Ida Laila, Elvi Sukaisi, India. Oh, Ida Laila, Elvi Sukaisi. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'a syani wa daraji, atfatan yaji. Ya uhailal ju Narabi pun sepura kia ya. Juga. Ayo. Itu kayak kenang-kenangan meneh-meneh lek selawatan ya. Bu. Lagu India ada tahu? Tahu neng? Oh, buru ya, tahu ya. Ya Rasulullah. Nada apa? Bigonggo ane ya bitongan to yo. Ya Rasulullah. Salamun alaik ya rafi'a syani wa daraji, atfata yaji ratal alami, ya uhailal judi wal karami, ya uhailal judi wal karami. Mon muslimatan minta izin dek bapak kacong. Diizini. Can bapak iyalah dek norok lah muslimatan solawatan me oleh syafaate Kanjeng. Keng mon muslimatan selawatan jok san rasan. Tangki, Ibu, ayo coba bisa enggak? Ayo. Ya Rasulullah. Deremayu, tak sanggup. Lu ngapa tangan toh? Iya. Terus lek biasa lagu ya Nabi salam ngono lagu apa sampean?
Dia boleh. Lagu biasa. Lo, kula biyen ki ngode. Mon kate muslimatan nyare lagu. Mek tak pada bi minggu yang kemarin. Iya. Sampean bi ngarek, bi nyare lagu tak apa-apa. Iya. Biar jadi tambah semangat. Mek tambah semangat. Kula nyare lagu bila. Ki ngode. Tang anak gini noro mula depak na ya badrotin lah minta ngakan kapi. Iya. Odi bedeneng tunya anu apa bayi monta asalawatan boleh ya. Musuh ala kot tok nyari peset. Iya. Mon bekto na soki ya soki. Tangki. Ala kodok sampai tak kau berabojong, tak kau bermuslimatan, derem bayu rugi napa badan? Maki banyak pesen apa pesen tak gibema, pesen tak gibema, banyak sape tak gibema, montak selataki muslimatan, pengajian, isi gosa, tang kibo. Tutimon pada pengajian yang ngak ria libur tantar sabe tang kibo penter ya nyari lagu bi nyari rebo nyari iya meta pada bilan kula de iya bu nes seneng iya. Ya Nabi salam alaika ya Rasul. Siapa biasa yang bawa itu? Siapa biasa ini? Kilo, siapa dua? Sumila, ya Bu Sumila. Asyraqal badru alaina fatafat minhul buduru fatafat minhul buduru ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika suaranya nyaring-nyaring Pak. Cemuin apa Pak? Konyek. Iya. Konyek bi kunci ya. Cok benar mon kunci you. Deki bapak dedo. De rem mameta namu celon. Bu. Nying-ranying suaranya. Masyaallah. Tepak suaraku katene legrek hai. Alhamdulillah. Seneng tak Ibu? Ketemu kanca seneng. Otang saya yang bungko lepa kapi. Ki, betul ki? Ketemu konco mari ngono solawatan bareng seneng. Mari solawatan ngakan bareng sebedena seneng. Kenapa boleh aku bedeneng swargana Allah oleh syafaate Kanjeng. Jadi kabeh iku sholawat. Ya Rabbi sholli ya Rasulullah sholatullah ya Nabi ku sholawat kabeh. Mon setengah bener sholawat. Rawi. Al haditsus tsani utawi cerita yang kedua an Atha bin Yasar dari Atha bin Yasar iku rawi jenenge cerita. Lalu sing ya Rabbi sholli sholatullah ya Nabi ku sholawat. Jare Kanjeng Nabi man shalla alayya sholatan sallallahu alaihi asyara sholawat. Sapa sing maca sholawat nang aku sepisan jare Kanjeng Nabi pada beri rahmat 10 sareng Gusti. Sapa sing maca sholawat 10 dikai rahmat 100 nang Gusti Allah. Tak apa-apa maki baca selawat bijung ojur soko nayu. Bi temet-tem tak apa-apa. Ya Nabi salam alaika
ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika sholawatun alaika. Senang Bu, Ibu, dadi maca sholawat nang Kanjeng. Jarene dawuh Kanjeng Nabi ngene, sapa sing gelem maca sholawat nang aku, qadallahu hajatahu, ditekani hajate dening Gusti. Dadi ambek niat ana tirakat. Tirakate anak, tirakate putu. Anak bik kompoi mek dadi anak saya soleh soli. Dadi anak saya tak ada reng tu. Minta maaf, minta izin dek suami. Menorok muslimatan, tak kira tak izini. Tangki Bu. Lah, kate kapan maneh? Ala kau melolo, aduh tak kau bermuslimatan dek, tak noro, tak nyanglah selawatan. Arapa yu leso. Arapa yu mek leso iya kilak kuntar sabe berangkat pole duhur, mari duhur bejeng berangkat pole sampai asar. Iya. Dadi tak kau berselawatan, jok sampai tangki Bu. Selataki kula panjenengan tak odi beda dunya tok, mari dek ya mate kabi tangki. Nyelengi sangu gawe leke mule nang ngersane Gusti. Norok muslimah, norok pengaji, maki jalan men panjenengan agak jauh, kencirna tambah banyak. Bitong bik malaikat, pirang tingkaan, sing semak mek 10 tingkaan, sing jauh 100 tingkaan, bi qadri ta'ab, kencirna banyak yu sejauh ne kayu. Pola na tambah leso. Tangki Bu, tangki Bu. Ya, muga-muga tambah rame. Muslimatan, sholawatan. Nggih, Allahumma amin. Ku aku kula panjenengan me oleh syafaate Kanjeng Nabi. Kula andi cerita yo terus lagi. Terus lagi. Bila nikah pada cerita, ada cerita. Ya, kula panjenengan biar sakit ngambil manfaatnya. Zaman Nabi Adam, besok iki Nabi Adam ambek Nabi Muhammad ketemu. Ono umate Nabi Adam di umate Nabi Muhammad diseret nang malaikat kate digawa nang neraka. Ara apa tak bojong tayu ya bojong keng sanrasan tujuan. Bu, apa tak bojong tayu bojong keng sanrasan tu? Bodo yudina yu. Banyak. Sembayang cakang tapi yang ngono sanrasan cakang. Tak kaop. Bedereng bine mare jual pao. Pelepes sedu 10 juta. Melaki keleng keroncong yu sampai tutup sak sikut. Ayo, keleng yang kui. Senyaman orang bine panjang seneng kon sanrasan. Pun sanrasan lid dulit binta mata nabi lisan ro kapi. Mara ngau jadi ya de cengok yu cengok. Cengok yu. Beda. Biasanya reng bine napa reng laki. Reng bine dek remayu. Bu, umat Kanjeng Nabi Muhammad kata digawa nang neraka. Apa ndak tahu poso keng ndek selake malah kadung madu jam tak nyaba. Beda Pak. Banyak. Cok dek iya Bu, dinaki bine boleh sampean. Iya. Masya Allah. Wes. Mari ngono umat Kanjeng Nabi kata digawa nang neraka. Jarene Nabi Adam, Muhammad. Dalam Nabi Adam. Ika lo umat sampean kata digawa nang neraka nang malaikat. Apa akeh dosane? Biyen gak tau njaluk sepuro nang Gusti Allah. Mara ditakoni.
Sampean apa malaikat napa niki kok kate gawa nang neraka? Niki Kanjeng Nabi, amale niki sing apik akehan sing elek. Ya sembayang tapi sandrasan masyaallah cong cocong. Bu, amal se bagus nek kamek didik, genjerna didik, dosana banyak. Tak sepora sareng Allah krana tak pernah mentak sepora dek ngersana Gusti. Jare Kanjeng Nabi coba malaikat timbangan maneh aku pengin ro. Tero tau kula malaikat. Timbang pole bi malaikat. Ternyata ngejelekan se jubah. Se bagus mek didik. Akhirnya jare Kanjeng Nabi dipekno kertas tekoni sore bajue. Langsung dipasang nang timbangan amal api. Langsung jelek. Takon wong iku mang, sampean sinten? Kula Muhammad Kanjeng Nabi. Niku napa sing dipasang ndek timbangan? Oh, niki amal sholawate sampean biyen malam Jumat tak ingkesi ganjarane gawe memberatkan timbangane kula panjenengan. Akhire wong iki mang oleh syafaate Kanjeng burung tak pelebu dek neraka pelebu dek swargana Gusti Allah. Allahumma amin ya robbal. Muga-muga tambah cakang sholawatane, amin. Tambah cakang ibadahe, amin. Oleh syafaate Kanjeng Nabi rizkine tambah lancar. Tak dongakno kabeh tutuk nang Mekah Medina, iso mirsani, iso nyongok pesareane Kanjeng Nabi. Allahumma amin ya robbal alamin. Para ibu, para rawuh, ndek remake terus lagi Bu. Lanjut. Jaluk buyar jam piro iki? Jam 12. Wani piro? Allahumma sholli ala Muhammad wa maulana Muhammad. Para ibu, para rawuh ingkang sanget kawula mulyakaken. Alhamdulillah masih muslimatan dalane kaya ngono iku ya sik iku bengi apa sore? Bengi lah muslimatan. Mari magrib. Hebat. Alhamdulillah. Padahal dalane me kaya Jabal Rahmah. Mon aben alago tak apa-apa. Nyare rizki tambahan kaanggui ibadah dek ngersana Gusti. Mumpung bengi mari magrib sempat norok musli matan tangki Bu. Nah, jadi lek ndelok budalane iku koyo Jabal Rahmah Pak Ji ya. Masih enggak Pak Ji? Pak Ji masih enggak Jabal Rahmah entar bilen panjenengan. Duh Pak, nang atas. Wah. Kula pada nang Jabal Rahmah di atas. Mari dek iya Bu, soko nyelo kabeh. Bu, panjenengan semerap napa sejarah Jabal Rahmah masih ingat? Enten tak ingat? Jabal Rahmah itu pertemuane Nabi Adam ambe Ibu Hawa ketika ditokno teko swarga gara-gara makan buah khuldi. Mangan buah khuldi dilarang nang Allah, ana ndek swarga Nabi Adam melanggar. Nalika mangan buah khuldi eling nalika buaya ana ndek gorokan eling lek iku larangane Gusti. Mari ngono nyandet ana kene yo. Dadi apa yo? Kala menjing. Iya. Ibu Hawa makan buah khuldi nalika ana ndek dodo eling lek dilarang Allah, akhirnya nyandet ana ndek dodo. Dadi
susu. Dadi susu. Iya. Lek ndak ono susu, susah. Sapa sing susah? Sapa sing susah? Sapa ngocak sing lanang ro? Becik joro kan onggo kana. Ya. Lo anak 10, anak 11. Tandik susu, andik kan abik kaleng berempa. Kini apa punten? Jadi Nabi Adam ketemuan ana ndek kono, mari dipisah beberapa tahun, ketemu ana ndek Jabal Rahmah. Kok cara wong saiki ngene paling, kok kait ketemu kok ya. Ya. Yuli, oh, I love you. Iya, eling aku. Aku lho mboten. Waktu ana di Jabal Rahmah yo yo, gawe kacamata hitam. Gawe capil. Oh, panas. Marang no Silvi. Cekrek, cekrek. Sita tak delok congok dadi yu gember ayu. Engak Syahrini. Engkuhan. Ya Allah. Aku takon. Nabi Adam ambek Ibu Hawa ketika ditokno teko swarga beberapa tahun ketemu ono Jabal Rahmah gara-gara mangan buah khuldi. Ya Adam uskun anta wa zaujukal jannata wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh zalimin. Di Al-Qur'an Adam lebu dek swarga kakan kabeh apa sing bodho nang swarga. Cuman setong jok kakan napa buah khuldi. Krono elarang sareng Allah. Biasane mon elarang makin penasaran. Betul. Contoh selingkuh, elarang sareng Allah. Kenapa kok banyak yang selingkuh? Iya. Padahal istrine dewe binen ayu mon esak la denten parfum pasang. Iya, tak etole besilake kok dadak nyare bine lain. Nyare selingkuhan lain. Mon bine lain tak apa-apa, reng lake oleh akabin pampa, iya. Tak apa-apa. Tangki Bu. Siapa yang daftar? Siapa yang daftar? Swarga buka lo yu. Mau ndak? Ndak mau. Arah apa me tak mau? Tak mau arah apa me tak mau? Ya Allah. Lah niki. Padahal sing wedok wis ayu. Kat marisa dandan, parfum pasang. Iya, kok dadak sing kate selingkuh. Sing lanang siap saji. Ya. Mari sembayang isya adus dandan. Yang ngono sik kate kok berselingkuh. Barang sing dilarang Allah pancene penasaran setan selalu nggodha ya apa sekirane ngelakoni barang sing dilarang Gusti. Sing ngak tangki Bu. Sing penting sing lanang iku tak usah ngok-nyongok yang lain tangki. Sing nomor 2 aslu kulli khati'ah adalah kemaksiatan dedengkot yang belum ada maksiat yang lain. Nomor 2 al-kibru sombong. Biyen niku sombong warisane sapa? Warisane fasajadal malaikatu kulluhum ajma'una illa iblis. Kabeh kongkon sujud. Ya, sujud nang Nabi Adam takdim. Tapi iblis ndak gelem. Kenapa? Ada rasa sombong. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Lho aku diciptakno dari api, Nabi Adam dari tanah. Kenapa kate sujud nang Nabi Adam? Krono ono rasa
sombong jok sampai tang kibo pola nasa soki sombong tak noro ndi tun saya andi gusti pola nasa ratin sombong tak noro ndi rat tang kibo pola nasa soki ratin esapa bi betang kena tak pada nyampit arapa yuda level betul ya oleh napa tak oleh napa tak oleh pola nasa ganteng suge di mobil esapa bi petang kena tak nyampit arapa yu pola nasoki dunya tak norok saya ngatang kibu nah cari nira arek iko dadi wong lanang pola sing ganteng ojo sombong nasibe Joko oleh bojo lemu udele potong Allahumma salli wa sallim ala sayyidina adada ma daimatan dadi wong wedok polai sing redin jok sombong oleh bojo cendek wetenge gede udele Allahumma sholli wa sallim sayyidina gimana lanjut terus lagi wong ndi jenenge dong rejo mon beda mulutan pancene cakang betul tak usah korse makile sean kita tetep enyang betul Allahumma sayyidina wa maulana adada ma wong kedung rejo mon molotan oleh apa kedung rejo mon molotan pancen semangat pola namon mole etong bitong setong oleh berkat apa oleh syafaat detik mun tak oleh berkat dek remayu ngomel punten ya punten nggih Bu mon la mole maki jalan kaki sing penting oleh syafaat Allahumma liwa ala sayyidina para ibu para bapak ayo tak dongakno kabeh ndak usah nyambangi nang omah lah ya tamu banyak dari dawuh dari keraton dari gentong rombongan jadi pager Sumberrejo ya tak usah depak lah itu ngain dina tangki
Tak dongakno kabeh muga-muga dikei rezeki sing lancar, diparingi sehat, mek depak dek Mekah Madinah. Allahumma kabeh se rawuh, se hadir, se ngaji, se oncur, se mlekuk, se toju kabeh tak dongakno oleh rahmati Allah, oleh pangapurane Allah, oleh syafaati Kanjeng Nabi. Besok bareng-bareng dilebokno swargane Gusti Allah. Wa ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thumma ila ruhi syekhina Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu an, wa khususun ila sedaya keluarga kula panjenengan, ahli kubur kula panjenengan, ahli kubure panjenengane Bapak Haji Suralim sedaya, bapak ibu mbah-mbah kabeh sing wangsul nang ngersane Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ufirli wali walidayya walil mu'minina amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Tapi tak buyar nggih. Niki sik ana bunyae sian nggih. Niki saking dungane sampean Cik Uman dungane teko Mekah Madinah nggih. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alaika tawakkaltu anta rabbul arsyil azim. Masya Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. A'lamu anna Allah ala kulli syai'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allahumma yassir lana wa sahil alaina ziyarata Makkah wal Madinah. Allahumma yassir lana wa sahil alaina ziyarata Makkah wal Madinah wa ziyarata qabrin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisur'ah. Allahumma khtim lana bil khair, Allahumma khtim lana bil iman wal islam bi syafaati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Amin bi barakatil Fatihah. Aqulu fi qawli hadza astaghfirullahal azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki lanjut bunyai sampun rawuh nggih. Niki lanjut.